kedua ya podo. File teko Samsung ngono tadi. Iya. Sing kedua iku warnae gak mirip. Sing pertama kan gak kurang coklat. Yang kedua itu gak podo. Sudah apa iki? Yang kedua, yang ketiga Rego. Rego itu tak gawe 10.000. Udah kono 2.000 wong ngomong. Wah, itu bolak-balik ini. Berarti 2000 itu nggak mungkin, soalnya kan konek internet kan. Mungkin ini nggak internet, konek internet gak bisa. Tapi menang aja. Tapi uangnya gak anu. Apa itu? Berwarna kan berarti teko masa teko ini.
warna Ya, kan. toko mrene. Nah, ya toko print. Tapi itu foto tak komplain, tapi STNK komplain. Itu masalah keuangan, masalah kita juga belum. Ya itu terbawa ke ini loh sih problem itu bolak-balik terus akhirnya tak tulis ndok kono semenjak ana STNK gak usah tau misalnya STNK gak apa-apa foto itu gak upload kalau sing komplain lah tapi STNK terus bolak-balik akhirnya ya tak tulis ngono meneng ana STNK ya gak usah nah. Soalnya terbawa teko kantor kono jadi sampai kene Kok aneh STNK kok di-print maksudnya uang tuh agak apa tuh? Nge-print STNK. yo saya kan sistem online sistem ya paling itu sistem online itu Karena tak pikir bos apa? Oh gak jelas pokoknya gak kaya mbiyen kan nang kantor Samsat saya iku waduh ae sih. ngeprint lewat HP pokoknya Jut net itu mie ojo mie kae enak. Kok mie Indomie ngono. Goreng tasu. Nah, ini nyuratno sepeda iki. Nek nyuratno sepeda iki ya oleh wis langsung oleh STN Jut. Kono kok nyuratno sepeda STN ngeprint dhewe. ya jadi seperti itu Lah pancene seperti iku sajane tatanan. Wong aku nyuratno sepeda yo langsung oleh STN diprint wong. ya apa ya gak apa nah itu makanya coba mana nih pas ono ngono mana ya ora gak iso sih daripada bolak-balik kejadian ini gak problem, gak mungkin tak tulis karena berulang terus akhirnya tak tulis Ada orang susah. hah? Kanan itu mah. Gak padha kaya sampean wingi ate cuci rebusi gak ate sih Ada apa? siji rebusi gak ate Aku sarapan. Jut, entong iki Jut. rusuk Ngomong nih, motorane. Nih masa sego bahan itu. Efeknya kabeh. Mesin apa ta? Sukai. Jangkrik.
Nek restoran Jepang iku mentah-mentah. Biyen aku kerja di restoran Jepang selama 6 bulan. Lho bagianku helper selama 6 bulan. Nah, tak perhatiin iku masakan-masakan onigi, apa? Ndak kute. Tadi mari teko supermarket Tiara Dewata. Rong tahun nang Kaito restoran. Sing duwe Jimmy Kobayashi wong Jepang. Nah, selama 6 bulan itu cook helper tak perhatiin masak itu sebagian besar mentah. Cook helper berarti asisten. Ya, nyuci-nyuci, ngiris-ngiris, ngupas-ngupas, masak sego. Ya serabutan lah, jenenge cook helper kan membantu masak. Nah, itu masakannya mentah-mentah. Katsudon, onigiri, terus sashimi. Sashimi itu mentah. Jadi sushi ono sushi. Tahun. Aku yo nek mengandung babi gak wani yo. Nah, maksudnya sushi kan bentuk babi. Ya sushi ono yo, sushi ku campur. Sushi ku yo campur iku barang. Kok tahu babi? Heeh, iku sushi kan campuran kan. Segala macam ono lemper kayak lemper. Iwa, sushi. Yo iwak. Tapi gak ada kalau. Nek sing mengandung minyak gak wani yo. Aku ya teman sushi mutan. Amis semua. Iya, ya iku makane. Iku mentah-mentah onigiri, katsudon, tonkatsu, terus apa maneh iku macam-macam. Lawang biyen cari kerja yo. Aku terpaksa iku. Enggak, maksudnya ada keinginan sun kepen kerja ngene apa sakono kerja. Iya. Wis ono yang biyen iku. Wis lakoni ngono ae. Iya. Jadi tanpa gak mesti bayaran piro. tapi selama 99 sampai 2008 sadurunge mrene iku kan kerja terus yo. Yo gak iso anu. Entek terus ngono lho. Ya kok? Duwe ku entek terus. Kayak apa sih? Lho, Biaya itu, Pak. iya. Biaya hidup iso nabung pas ndok susu Indomil to. Dadi ditransfer nang BCA, anu nang Lombok. Baru iku iso nabung. Tapi yo kontraknya gak diperpanjang karo Pak Usro. Akhirnya yo duwe entek akhirnya mrene. 2008 iku mrene. Baru mbek Awak mrene, lalu sapa sih? Maksudnya mrene iku sepur ta sampe. mrene iku bis. Ayo sepeda tak dol kabeh. Sepeda apa sih? Gonta ganti Tiger terus Mega apa GL Pro Shogun terus Krypton terus terakhir iku Force One iki tak dol mari wis mrene. Lho kene mulang apa tabungan karek sekitar 2 jutaan. Namane awakmu kerja restoran bayaran itu. 700